Sikra bala kang tumingal perang campur samya ngadali Ladet welating kondo Danyewanggung manguncang niti benjang sangat simicil Lade nyongat tali wuwus Kok wonten dawuh lho wonten dawuh bos Bila lah kok dadi kanane kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan liripun kados pundi nuwun sewu kepripun kabul wusananipun sinuwun Prabu Lokayanti anggenipun sowan wonten negaring Ndorowati nyuwun ngambil sekar cangkok Wijaya Mulya pripun Ndara anu sinuwun napa nggih kasembatan boyong sekar cangkok Wijaya Mulya gok nun lung wonten dawuh Wela sekawit aku wis sowan kersane sinuwun Prabu Ndorowati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nggih aku nyuwun ngampil aku nembung apik-apik ya mung kuciwane aku mau kok ndadak nganggo tembung nek ora kersa maringke takon jaga jagang sing jero beteng sing kandel wah niku bahaya niku sampean malah bibiti perkara sampean malah gawe jalaran murinane sinuwun Prabu Kresna dudu kok Prabu Kresna sing muring kuwi babar pisan dudu lho lah sinten sing muring jare kadange tuwa Prabu Kresna nata mandura Prabu Baladewa wela lung malah bahaya piye to Ratu Gustimu ngadepi Prabu Baladewa wis pasrah bongkokan mawon lho pasrah bongkokan piye lho nuwun sewu sinuwun Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayaning prang Nalendra pundi kemawon mboten enten sing nate wani nantang Prabu Baladewa niku nek sampean ku arep wani karo Prabu Baladewa nuwun sewu Prabu Baladewa menika kagungan pusaka naminipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara Prabu Baladewa kuwi nggih niku pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk segara asat Nenggala karo Alugara kuwi nggih Nenggala Alugara niku wela nanging ora apa-apa tak cobane Prabu Baladewa ampun baen-baen sampean nuwun sewu sampean ora bakal iso nandingi kridane dayane Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara kowe ngiyas karo Nalendra Pagerwesi Prabu Lokayanti mboten kok le ngiyas ning nuwun sewu pusaka niku pancen pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk segara asat aku ya duwe pusaka sing ampuh padha karo Nenggala lan Kyai Alugara walah lah nek pusakane sampean niku ming napa kok ming apa piye tolong mengirin to nek Nenggala anu tolong tamake Gunung Jugruk segara asat ya pusakaku ya iso kaya mangkono digdayane padha karo Nenggala tamake Gunung Jugruk segara asat napa tamake gunung ming Jugruk ngiwanengen gendal lambemu ora lungan ning ora apa-apa arep tak coba digdayane ratu mandura kaya ngapa malah nuwun sewu jenengan nek kenging kula imutke mang wurung kemawon gegayuhan sampeyan ajeng mungsuh Prabu Baladewa mergo nuwun sewu nek ngantos mengke sampeyan nekat kula kalih mbilung mung kangelan golek silian Bandrosa lho nggo ngopo nggih ngusung Batang Raja kaya sampean niku mergo ra wurung mengke nek ngantos sampean kesempyoke ngarat dan gedene sampean gugur ing palagan mungsuh Prabu Baladewa mengke malah katriwandan kula kalih kula mengke leh ajeng wangsul pripun napa kelakon mengke kula wangsul saking mriki ngebis napa ajeng kelakon nek sampean mengke mungsuh Prabu Baladewa terus kalah arep tak coba mboten kenging kula emutke mboten napa-napa wis ora usah dielingke kok angel lung non gok wonten dawuh Prabu Baladewa arep tak coba nggih
Aku duwe pusaka ampuk. Iki siung pengapit. Tak tamake Prabu Baladewa ora panas awake aja takon dosa, ora lumpuh aja takon dosa. Nggih nuwun sewu. Ning nuwun sewu. Mengke sampeyan tumuju negara Ndrawati, sampeyan ajeng methuke kridane Prabu Baladewa sing maju senes Prabu Baladewa ning Wadyabala Ndrawati. Wadyabala Ndrawati nggih. Teng negara Ndrawati niku enten Senopati Ndrawati, Raden Setyaki, satriya ing Guwa Garba. Hus. Garba Ruci. Satriya ing Garba Ruci. Niku satriya ampuhe kagila-gila. Lho, Setyaki kuwi nggih. Setyaki niku gaweane mendina ming perang, ora perang sedina men awake lara kabeh. Pijet nek nalikane ora perang. Coba kek minimale Setyaki niku nek duwe mungsuh minimale pedhot boyoke. Setyaki kuwi lho, nggih Setyaki niku wajan. Niku Setyaki. Wela. Arep tak coba yen kadidayane Setyaki. Wah, ngeyel. Setyaki tak cokot nganggo siung pengapit. Setyaki mati. Setyaki mati. Prabu Kresna sing ora trima. Kresna ya arep tak cokot ben mati. Weh, ampun baen-baen. Kresna niku arep wonge kaya ngono. Ning nika ambuhe kagila-gila. Nika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku napa? Wis leanu. Ora ngono kuwi to, Lung. Wisnu niku dewaning kabagyan, dewaning ngandung katentreman. Terus nuwun sewu nek sampean kok kayake nyepelekke Prabu Kresna niku amit sewu. Niku arep Nalendra kaya ngono ning duwe pusaka ampuh. Pusakane apa? Senjata Cakra. Niku senjata Cakra nggih. Senjata Cakra niku lenamake kok ora nganggo jemparing, ora nganggo gendewa niku babar pisan mboten ning mung batin. Senjata Cakra kae sing jeneng Prabu Lokayanti kae uyaken patenana tugelen gulune. Aku ora wedi. Ora wedi ya kono njajal. Senengane kok kaya ngono ora. Aku ora wedi karo senjata Cakra. Weh, lah nek sampean nyepeleke senjata Cakra, amit sewu, Bos. Senjata Cakra niku urung pati-pati mandeg nguyak sampean nek urung didhawuhi kalih Prabu Kresna. Nek si Prabu Kresna wis dawuh senjata Cakra mandeka baliya ning kancing gelungku. Niku aku ora wedi. Sampean wedine napa? Sampean ki wedine napa ta coba? Aku ora wedi sapa-sapa. Mergo aku mbelani negaraku sing ketaman Pagebluk. Nuwun sewu, kula niku pun ngemutke kok, Gus. Gok wonten dawuh. Lung, wonten dawuh kepiyakna Wadyabala. Kersanipun gepuk perang negara Ndrawati sadurunge aku sing methuke Wadyabala negara Ndrawati. Wadyabala saka negara Pagerwesi kepiyakna sih. Nggih ning kula pun ngemutke mengke ngantos Wadyabalane bosah baseh ampun nyalahke kula. Kowe ora usah ngina, kowe aja ngiyas karo Nalendra. Pagerwesi Prabu Lokayanti. Wis kono kepiyakna barisane Wadyabala. Mengkone ana kesempiyake ngaratan sing maju methuke aku, Gong. Oh nggih. Oh nggih, kula wis manut. Wis dina wae, Gong, wis ngangel kandan-kandanan. Ayo do maju, ora turu wae.
dongeng enthek-enthek si penunggal patenono penunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja tindak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan lah bergagah kaya ndo mentang kaya gendeku sapa iki ana satru kanthek nyayat brengose ulur geni tumpangke kuping kiwa tengen takon karo aku Senopati Durwati Setyaki aku Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya Bima Kunding keparat jenenge akeh balik takon karo kowe sapa takon karo aku Kesete Prabu Lokayanti Nalendra Pagerwesi aku tumenggung Sumbang Surajeksa ya dasar Pranyata ayo endi sing jeneng ratu Gustimu Prabu Baladewa kon tekan kene tak nggo keset sirahe Jaja muntaplir kan tabtuka yayasine pi netra kocak ngondarandir kowe gawe murinane Setyaki apa abamu ora sandadak kowe tekan kono-kono harep bungsu koko Prabu Baladewa kowe durung karuan iso menang bungsu Setyaki babu arep opo kowe ngasileno pangendamu kowe tak tebak dadamu lakon dadi randha bojomu PN pancen bojoku randha keparat soroh nyawa sugih kendel bondo wani kowe neng kene marganing patimu Setyaki maju jangkah ora bakal tinggal ucap Sumbang Surajeksa salah coyo
Oh ngantem sak kepengin. Cocok tumbak jebol. Jendol setan. Majang le. Yo, to, hat to, ayo. Jah. Hoi! Bahaya! Oh! Mati aku kok. Tumenggung Sumbang Surajogja iya. Tumenggung Sumbang Surajogja. Jogja. Jogja niku wanda wayang. Apa ya? Heeh. Menang napa kalah? Kalah. Mungsuhe sampean sinten? Mungsuhku Setyaki. Sinten? Setyaki. Setyaki? Iya. Bela. Pun mboten napa-napa. Kula ora kaget. Sampeyan mungsuh Setyaki kok kalah. Lho. Sebabe ning pun kek mundur mawon. Sampeyan mboten satak critani oke-oke. Ndak ngerus. Oh iya. Tak suwanggake. Nggih. Mundur syukuran. Lho, syukuran pripun? Sampeyan bejo mungsuh Setyaki ora modar. Lho.
Mergo Setyaki niku minimal iku pecah ndase. Apa ya? Nggih. Pun sampean nggih mundur. Mati aku kok. Tumenggung Prawara Kendra. Yo. Mungsuh sampean sinten? Mbuh. Aneng wong kok ngantem aku sak geleme dhewe gur waton bras-bres. Anu wonge untune kuning nika. Iya. Udawa. Sapa? Udawa. Sapa wi? Patih Ndarawati. Wo. Sumbar aku. Ayo sambat to. Ngono kuwi ambune makseng. Tenan to? Tenan. Pun mundur nika nek perang can ora aturan nika nek perang awur-awuran. Iya. Nggih. Kuwi lantek lung wadya balane. Entek. Wis ora nek sing iso dikalapke. Iya. Wis gek sapa coba ngene iki sing arep kon maju. Ayo wis matur sinuwun Prabu Lokazanti wae. Lho kok sik kae ana isih ana wadyabala siji iki kok. Coba kon rene. Ana prajurit kok ket mau gur dandan wae. Sapa to? Mbok kon maju. Kowe arep maju apa ora, Mas? Ya ampun. Agak. Kowe apa lali karo aku? Lho. Kowe ora kelingan karo aku jaman kowe sok isih dolan ning lokalisasi. Oh, sik aku ki lali sampean niku sinten? Ya ampun iki lho yang cantik dhewe Mimin. Oh. Wang wedok. Iza. Ya ampun kok do wadyabala ora enek sing iso do dindelke. Saiki wong ayahe aku unjuk gigi unjuk potensi. Sampean arep ngopo? Nembang naga. Pripun? Arep nembang. Weh. Iki lho sing terkenal saka Klaten ya aku Mimin. Nek bengi Mimin nek wangsu Kimin. Sampean prajurit. Prajurit aku ngene-ngene kaya prajurit lho, Gong. Iya, nggih. Kok aku ora yakin. Wis yakin kae wae. Kersane pripun? Mungsuhe sapa wae? Wong-wong Durawati. Wong-wong Durawati sapa? Enten Setyaki. Terus Udawa. Udawa. Ya ampun. Iku kaya wong-wong dodeng sama ladeng. Iya, anu nggih. Heeh. Nek kowe aja kuwatir ya, Gek. Kowe nek maju kowe ngangkon mungsuh aku, wong-wong Durawati mesti do kalah. Sebabe kok kalah. Ya ampun mesti do ora kuat ndelok goyang aku. Napa nggih? Wis tak delokno wae. Aku arep maju mungsuh. Wong-wong Durawati Amusir Amrata Jayamrata Yayan Wadawada Setyaki kowe bisa menang mungsuh Mimin. Kowe tak sembah drama Amusir awe taun lho kowe. Wis hop. Hop. Arek do ngeget-geti. Ambo ya sing alon-alon nyambut gawe kok kesusu-susu. Semelang tiba ning dalan lho. Nyambut gawe iki dinikmati tenan sing temata. Balene anggere tok jleng. To. Kik yo. Amal Suramrata Jayamrata Yayan Wadawada wamok wang-wang Durawati. Stoke arep ya. Iya. Angger aku ngono ki tok getok.
ora modern blas. Sawa iki? Ah, Sawa? Madya bala pager wesi. Sawa? Mimin. Lho. Mimin Ah, lenang apa wedok? manut kebutuhan. Lho. Nek awan yo apa keruk pasir, keruk wedi. Nek wengi yo sembarang kalir dilakoni, Mas. Kowe wedok apa lenang? Wedok lho ya ampun iki wengi wancine iki wengi. Iki setengah siji, iki wancine wengi iki jam 1 mungkin jam 2. Aku banyak golek pelanggan. Kowe wedok Wedok. brengosen. Ayo wis aene to ya, Mas. Sampean sapa? Senopati Ndrawati, Raden Setyaki. Ya ampun iki sing jare satriya cilik, suarane gedhe. Iya, Apa meneh saliyane suarane sing gedhe? Biasane awak cilik semene iki ana sing ora nguwati lho Mas, ya ampun aku kok terkesima. karep karo piye? Ya ampun Mas, yo mbok yo ora samenteleng ngono kuwi. Perang. Perang ayo. Nah yo mbok yo perang ki sing santai, sing sumeh, full senyum ngono lho Mas. Ora karo ngono kuwi ulat kok kaya medeni sing arep ngayahi. Nek kene ekspresine seneng karo menikmati ngono ki lak kene le temandang ki lak ya ora kemerungsung. Nek ulate sing dianuke kaya ngono, kula wedi, aku wedi. Kewanitaanku tersia-sia nanti. Nek sampean ulate kaya ngono kuwi. Kowe arep perang cara piye? Ya ampun ya sing halus-halus. Munggah, mudhun alon-alon ya, Mas. Kowe arep mungsuh Setyaki. Ya mungsono. Yuk golek nggon sepi yuk. Mumpung kancane do turu ayo golek. Wis ora usah do ngurusi wong turu. Wong kene lagi ora sehat ki kaya ngono kowe, do ngelingono. Penandek punale ngelokke kancane matane. Yuk Mas penang yuk. Kowe arep mungsuh aku. Ya mungsuh lah entuke ya sampean kok yuk. Selawe bae selawe. Kaya tukon apa? Ya wis tak korting 15 ya. Gelem ora? Gah, Lah pira? 5.000. Ngoh. 5.000 ki entuk apa? Abrakan 5.000. Tuku tisu wis ra entuk lho. Wong nek perang sing paling dibutuhke tisu dienggo ngelap. Ngelap apa? Kan gembrobyos ta Mas, nek wong perang ki mesti gembrobyos, metu kringete terus dilapi lho ya ampun, kok ora tanggap. Sik, Apa? tak goleki senengamu. Apa ta? Wonge arep putu karo kowe. Kakang tuh, Pripun Yayi Mas? ndika goleki rencange sampean. Sinten? Si Gerangan. Sopo kowe? Ya ampun kuntune kok kuning. Sama we. Udawa. Sama. Udawa. Ya ampun ambune abape. Gaweanmu mangan batang apa Mas?
Untumu lho ya ampun nek kaya ngono kowe ora tau singatan apa kowe ora tau singatan kowe ora tau singatan butuhe wak antem tangan tengen apa tangan kiwa nek tangan tengen kuburan tangan kiwa rumah sakit ya ampun apile sing ngene iki lho Mula ngedan koyo ngene kono ya ampun kok do mlayu iki karepe kepiye to sampean ngethuke kula banji to. Biasane sampean arep gah tuwek kaya ngono kok. Nek kaya sing linggo semende cagak ku ya gliyak-gliyak. Senengane ora. Apike pripun iki? Diaturke Koko Prabu wae ben diantemi modar. Ha, waturke Koko Prabu Baladewa. Ha. Koko Prabu Baladewa ketiwasan, Koko Prabu ketiwasan sinuwun. Setyaki ane ngopo mlayu-mlayu? Ane ngopo? Setyaki ngopo? Ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan piye? Mungsuhipun digdaya, mangsaipun digdaya. Kula kaliyan Padya Balandrawati sanesipun boten kuwagang nandhingi mungsuhipun mriku. Pun kula semanggaken dumateng Patu Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Manus maning jadalan sekretaning iblis lanat. Lah kok teko dadi kowe Prabu Lokayanti? Kowe ngepyake wadyabala sing rusak kana negara Ndrawati tandhingane iki Prabu Baladewa larat. Ya. Wong kaya ngene kok dadi wedeni lho. Iki rak mung wong tani to iki. Setyaki. Setyaki. Mboten dawuh. Iki mau piye mungsuhe? Nggih niku. Kowe kok wedyar wong kaya ngene? Niku ampuh. Ampuh saka ngendine? Coba tak takon. Ampuh saka ngendine wong kaya ngene iki? Cobi dipun lateni riyin. Lah dalu mung wong kaya ngene kok. Mas. Ya ampun mbok ya ora bengok-bengok. Tansah mangko kana tekan kene kok ya muring-muring. Ya mbok ya aja kaya ngono ta, Mas. Mbok ya aja kaya ngono. Ya wis ora. Sopo kowe? Aku. Yo. Mimin. Sopo? Mimin. Mimin iki sopo? Nek awan Sukime, nek wengi Mimin. Setyaki iki asu tenan. Lah salah. Ratu Mandrata kebanci kaya ngene kowe ora modal cetak kandosa. Lah! Kowe menungso ora tatanan ya. Mati kowe kaya ngene kok ditoke urip. Kok kaya ngene Utara ora. Apa? Kaget menehi sirah. Ya ngalah. Sukimin. Ora ngira lah kok ngenjur kaya ngono. Gua lung. Gua. Ora nek wong arep nek mung kaya ngene wae.
Wila dalawati bolo pager wis entek. Entek. Matur sinuwun Prabu Lokayanti. Matur sinuwun Prabu Lokayanti. Wela aku dadi kaya ngene iki piye ta, Kek? Jalanan sekertaning bono iblis lanat menungso ora tatanan lah kok teko dadi wong-wong Durawati iso ngalahke iso ngundurke iso nebak mundur barisan Purwadya Bala Pager Wesi welah keparat kowe ora bakal iso nandingi Prabu Lokayanti Setyaki ora gigit siung pengapit ora mati aja takon dosa wis Setyaki lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronanggono magawe klarira angmang iki Setyaki pancen iya kowe Prabu Lokayanti dasar kepara nyata. Sing mburi iki sapa? Aku. Bose Mojosari. Lho. Sapa kowe? Udawa. Patih Durawati dasar kepara nyata. Ayo. Kowe nek kene arep nglabrak karo Setyaki, kowe arep mbuntuke Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Aja tanding karo Koko Prabu Kresna tanding ana Setyaki mungsuhe Setyaki wah ladalah sugih kendel bondo wani kowe iso ngundurke wadya balaku kowe iso ngundurke wadya balaku semono mbane kowe tangeh lamun iso ngundurke Prabu Lokayanti Nalendra Pager Wesi ayo tanganmu sing kaya ngene iki mengko tak piting-piting nak tugel-tugel raimu akramasi apa-apa mbuh tadimu lah dar ndel-ndel ke kakang tuh pripun mbok sing pas lara tak pas kowe obah wae kok muter Sumangga anggro sesumbar mawa lindhu bumi kuncing kumaludra guntur gatuk ayo yo Yung arep mungsu Prabu Baladewa mungsu Setyaki kowe kok langsung jengkelang kaya ngono Setyaki apa kuwi sing ngantem udu Setyaki lah sapa Udawa bu Udawa ku nek perang jan ora aturan ngantem wong nggembol buataku nganti menyonyo sirahe lah kuwi ratu Gustimu ora eling. Lah iya sinuwun Prabu Lokayanti pingsan. Ayo. Mangga Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi emut Gusti. Wah. Jojo muntapler kinentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondarantir keparat
manus maning jajalanan sukertaning bono iblis lanat menungso ora tatanan lah kok dadian ning wong sing jenenge Udawa ngantem aku sak geleme dhewe lah nggih ngaten niku nek sing jenenge Udawa niku ngantem sapa-sapa ora tau aturan coba sakniki mang pikir Udawa niku karo maratuwane dhewe wani kok Udawa kuwi nggih ngece maratuwane karo nyanyi sengkuni leda-lede mimpin baris ngarep dhewe barisane menggok sengkuni kok malah ndepro koclok apa kentir ngono kuwi nggih sesuk digarap budalan apik sabato oh diantemi mawon iya niku angel kandan-kandanane kok ayo ngendelke kridamu arep mungsuh aku urung asih kelakon ngrasake kepelanku diantem karo Kakang Udawa kalah kowe ratu apa ratu ya manuk guwak diopeni nanging ngaten niku kula emotke mboten kersa keket wau lah iya kowe ora usah melu-melu bilung nggih nek kula niku mboten bola mrika kula mung ngemutke sing aja-ajake niki lho sing cangkeme dawa Welah keparat. Lah kok dadi wong-wong Durawati kaya ngono pakartine. Ning ora apa-apa. Senajan to ngono, arep tak coba wong-wong Durawati, ora bakal iso ngalahke. Ora bakal iso ngalahke kadigdayane Nalendra Pagerwesi Prabu Lokayanti. Ayo, saiki ning ngendi wong-wong Durawati sing iso ngalahke Prabu Lokayanti? Kon tekan kene, kon tekan kramasi apa-apa raine. Sing muni arep kramas mau sapa? Sapa? Kramas mengesok aku. Semangkean. Apa anggepmu kowe ngrasani wong Durawati aku ora krungu? Aku ora krungu anggepmu. Aku krungu. Trembelane. Terus diantem melih mawon. Yo. Niku sing cangkeme amba niku. Apa iya? Nggih. Sapane iki? Niku pakdene. Niki pakdene niku. Apa iya? Wah, niki ngajak-ajaki niku kok kula ampun ngeleke niki sing ngajak-ajaki. Wong sing tong ngalah apa? Umat. Yakin kowe dilongkas gagar otak kowe niku. Wahidan. Wah. Sak geleme dhewe kaya ngono pakartine. Kowe lah. Kangge ngaten nika, wong Durawati niku ngaten nika. Sampeyan niku rasa sok karepe sok arep nyoba karo wong Durawati. Tak cobane. Aku isih duwe pusaka siji meneh lho. Napa pusakane sampeyan? Nggih. Siung pengapir iki tak cokotke wong Durawati. Ora mati aja takon dosa. Nuwun sewu, sampeyan arep nyokot sinten? Setyaki, tak cokot mesti mati. Setyaki mati, sing ora trima Prabu Kresna. Prabu Kresna tak cokot melu mati. Prabu Kresna mati, sing ora trima kakangne Nalendra Mandura. Prabu Baladewa. Baladewa cokot mati. Terus Prabu Baladewa mati, Udawa ora trima. Udawa tak cokot mati. Terus Udawa ora trima. Udawa mati, Setyaki maju. Setyaki wis mati. Oh iya ya. Terus lapor Pandhawa, terus Werkudara maju, tak cokot mati. Ana Janaka maju, tak cokot mati. Prabu Puntadewa maju, tak cokot mati. Terus kembar Nakulasadewa maju, tak cokot mati. Terus ana Telek, tak cokot. Ora. Ulah keparat. Ana Telek kok kon nyokot. Sak geleme dhewe. Lung nun. Sedang yak cokot ora mati, orang geledak aja takon dosa. Monggo mawon arep kewirangan ora. Syukur.
Dar. Wah. Wah. Dar. Baladewa Narpati duwe naris warane Kresna kalangkung tresnanira ketiwasan Koko Prabu Setyaki ngopo kowe atur ketiwasan meneh ngopo Prabu Lokayanti Digdaya ngapusi Udu Lokayanti sing maju Estu lu Prabu Lokayanti gah aku arep maju totoke banci meneh kok ora sudi ya. Nuwun sewu, menawi sak menika estu kula mboten goro. Aku ora percaya. Ayo, bareng apa? Nuwun sewu, Prabu Lokayanti menika nyokot jangga kula, awak kula panas. Kula mboten gadhahi daya kegiatan apa-apa to menika dipun getak kuntal dawuh wonten mriki. Kepiye? Prabu Lokayanti nyokot karo kowe. Leres kados mekaten wela dalah manus maning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan. Prabu Lokayanti wis ora nyawa ning tanah Jawa nyokot sageleme dhewe. Tandingana Prabu Baladewa Maret. Yo. Jalanan sukertaning penuh iblis lanat Prabu Lokayanti kowe nyokot sageleme dhewe eling olehmu prangi keneng tanah Jawa ki nganggo pranatan ora kena nyokot sageleme dhewe apa mbok kira kowe mungsuh tumenggong sabrang apa mbok kira mungsuh-mungsuh kono karo tanah sabrang kowe mapan ning tanah Jawa kowe kudu nglungguhi pranatan hukum negara tanah Jawa ora sageleme dhewe kaya ngono kuwi ayo saiki aku ora trimo adhiku saiki kok cokot kaya ngono sageleme dhewe tandingana nata Mandura Prabu Baladewa ayo muni kowe wah haha Prabu Baladewa pancen kowe sing tak angkah supayane aku iso ngalahke ngasorke keridamu ayo saiki ning kene anane ming Prabu Lokayanti apa Prabu Baladewa sing tekaning pati janji kowe ora iso ngalahke Prabu Lokayanti sirahmu tak nggo kesek Prabu Baladewa piye kowe muni piye cangkemmu muni piye kowe arep nganggo keset sirahe Prabu Baladewa. Sirah kok arep nganggo keset. Kowe tiban tungkakku iki tekan raimu mbuh nemu kanan apa aku ora weruh. Woi. Mungsuh ora tatang. Kaya ngene kok diopeni. Ha. Mati aku. Waduh, edan kok mati. Piye iki anane kaya ngene? Prabu Baladewa kok dadi kaya ngono kridane. Sampun. Saniki sampeyan teng mriki pun aman. Sampeyan ora bakal konangan karo Prabu Baladewa pun. Kula beto teng mriki. Iya. Iki ndelik nang ndi? Teng Jugangan.
Lah kok kowe nemu jugangan? Kirangan enten sumur kok niki. Kowe lah. Bilung nanti bilung. Bilung nanti. Bilung modar ya. Kelitah-kelitih kok ket wau. Edan kok, edan. Edan kok. Edan kok iki piye kok? Iki piye? Iki piye Prabu Baladewa kaya iki piye? Sabar, sare. Sare. Ngentosi bilung terus bali. Ya. Ulang sawangen. Sopo wae sopo? Nika bilung. Aku ora ngerti. Coba sih tak omongane. Netes banyune mata wang tulus bolone yanta. Lung. Bela. Ngawur ora. Ngapain kak neng kene iki? Ndelik Ndelik lah ngopo? duyak Prabu Baladewa. Apa? Ngewang ngono ngawasi. Aduh iki piye iki, Lung? Iki piye, Lung? Iki piye? Sabar. Wela, lah kok tadi lap ilang. Goleki kok ora ana. Setyaki goleki. Nggih. Wila. Lah kok dadi ora enek. Nendi Prabu Lokoyanti? Goleki rene. Nggih. Setan lah. Kudu nendi kowe mulungane. Goleki ngetan ora enek, goleki ngulon ora enek, goleki ngidul ora enek. Kesel aku golek-golek ngalor ya ora enek. Goleki ora. Awas kowe. Ngopo lu? Ngopo ora berisik ora? Lah. Udawa iki do goleki kok udut nyecek rokok nang nggon sirahku. Mak perkitik ngenengi borok. Awas ana. Tak awasane. Lho ora enek. Setyaki golek ngetan. Sapa Lung? Prabu Baladewa. Sapa? Setyaki. Sapa? Setyaki. Sapa Lung? Setyaki. Lung. Lah kok dadi golek nek enek. Setyaki golek rono kuwi. Nggih. Sapa? Prabu Baladewa. Ola. Koyo lap ilang. Kaya demit ae senengane ora. Sapa Lung? Udawa. Sapa? Udawa. Kaya wong ngomong, cangkemmu ki meneng. Apa? Kaya ana wong ngomong ki sapa? Cangkemmu ki meneng Lung. Ora kok. Aku kira krungu. Ana wong klesikan. Duh, iya iki. Kowe ki dadak ngentut barang kok Lung. Alah kepepet. Wetengku ora iso jak kerja sama kok. Piye iki kok sabar. Mengkiri nenggo kanane aman. Saban iki tesih do teng klithing goleki sampean kok. Iya. Ora enek karepe piye? Sapa? Setyaki. Lho, goleki rono. Sapa wae?
Prabu Baladewa karo Udawa. Sapa neh kira-kira? Mbah. Sapa lu? Prabu Kresna. Prabu Kresna kok liyahene metu. Lah mbah. Kresna ki biasane yahene sok klithian kok. Ora ngantel. Coba to kowe nek arep ndelok sing kok sawangen tekan kene. Ha rak tenan. Kresna. Nang tak delok ireng kae. Sekang isal ki. Apa iya? Mosok Kresna yahene klithian. Klithian. Wis meneng wae ta. Lah Prabu Kresna. Walah. Prabu Kresna kok iso menjet. Jan lah. Gile nek arep nyawang Apa yo? iki lho mesem iki lho menjep. Oh, mecucu. Waduh Prabu Kresna kok. Lah sapa? Via jebule. Wo. Layak kok ireng. Iki piye? Iki piye? Lah apa nek ra ireng terus apa ya, Gak? Iya. Masa warnane ijo? Apa malah pelangi? Dinteni sik iku urung aman kahanane. Iya. Patuwat kok ya ora ana. Sapa? Prabu Baladewa. Lho. Mau barono kok. Prabu Baladewa ki rak ping to, bule. Heeh. Iki tak delok saka ngisor ki jambon. Oh. Coba nek bali rene. Tenan ta. Wah, nek iki apik tenan, Gak. Yakin ora ngapusi Prabu Baladewa tenan iki? Apa iya? Aja nyuwara. Ora. Oh, Yanti. Tak kira Prabu Baladewa. Lah wernane jambon. Oh. Ping nenek ora ngerti. Mula kok apik. Piye iki pun? Matur sinuwun Prabu Bumiloka kemawon. Iya. Metu ngalas berangkangan ben aja konangan wong-wong Durawati. Ayo. Sinayang manglung mintonaken trime kramanira kanggo mitraning asta kanggo mitraning asta Koko Prabu Baladewa. Piye Yayi Prabu? Gandeng kula raos
kawontenan Praja Negaring Ndrawati sampun tentrem. Ya, Pancen mangkono. Senajan to mau nalikane pabaratan negara Ndrawati kadang-kadangipun Kakang Setyaki padha kasempya ing aradan merga saka dayane Prabu Lokayanti ning beksane iso ngalahke kelawan Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. ya. Tumisak mangke monggo kula kanthi tumuju wonten ing pertapan Saptawarga. Nyekseni para Pandhawa anggenipun nedya mbangun Candhi Saptawarga. Iya, ayo. Yayi Prabu tak dhereke ora sasuwi-suwi dikiki mangsane delak wansine. Enggal-enggal prapta ning Saptawarga. Nyekseni para Pandhawa sartaning mengestoni uga nyengkuyung para Pandhawa. Ngene bakal bangun Candhi Saptawarga. Inggih mekaten Koko Prabu. Setyaki Wonten dawuh. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Para ndanana kanan praja negara Ndrawati aja nganti mengko ana dom sumurping tirta. Nggih, istaken dawuh. Kula namung saged mangestu dawuh padu Kanjeng Koko Prabu. Semanten ugi kula sinuwun kula ngestaken dawuh. Wis mangkono wae Setyaki nak tinggal suwana ning Saptawarga. Nyekseni kadang-kadangmu para Pandhawa bakal bangun Candhi Saptawarga. Aku bakal bareng karo Koko Prabu Baladewa Ndherekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Kali.